itu so di timur matahari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia atur wilujeng ingkang sami ramu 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 biki ateni wasapo itu hormati niyo sing kanjeng Nabi Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan ingkang menata para manungsa ingkang menang kita supaya ngedohi dosa di timur matahari mulai percaya bangun dan berdiri kita semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia pemuda Islam Indonesia akan kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kita mencari ilmunya kayak kita unggul derajatnya mari kita bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia ayo para kanca enggal padha aku koyo kanggo ngelani agama Islam iku panci luwih mulya saking napa kejaba saking agama kita enggal padha aku koyo yen ora kerja bisa kena coba cobane manungsa ya iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen tumiba amin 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 ya Allah rabbal alamin amin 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 ya Allah rabbal alamin amin amin ya Allah rabbal alamin amin amin ya muncul ngapura ini negeri namanya cari kalau ada bukti sama Islam maka diri sama sudahlah darat asal kamu cari pangeran pengen malam manusia nyawamu itu seperti layang jangan sekali tinggal sembahyang nyawamu itu terbakar hilang yuk saya dan foto aku koyo kanggo ngelani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya akhirat kejaba saking negara sebab kita enggal padha aku koyo yen ora kersa bisa kena cobane manungsa ya iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen tumiba diri kan iso ketok kewane
siji bisa sira kelawan ngaji Aduh Tuhan Allah minta ampun kali ini bersama-sama saudara kami, bersama-sama saudara kami. Ya Allah nyuwun ngapura, minta ampun sekali lagi. Oh. Mas, ayo kalangan ini dijagani Mas. Diwangi jagani kalangan Mas. Mau pulang?
salah buka ya wis ngasih ora percaya hidup kondisi sirahmu rasane telapian salah sabar ora bayar kalau agami nama Islami, agami Islam sudahlah terang, asal kamu dari pangeran kebrakan sangat rono rukune Islam ya iku lima sahadat loro rukun kagak siji iso asira kelan ngaji kaping pindho ning lakoni salat kaping telu ne bayar roya kaping
Mbah. Wah ini iki. Sajini Mbah. Jiret tuh dek kamu layarmu tuh dek. Tidak berbobot. Sing legi ku. Tiang iki. Aduh kowe sadis. Adik, bang, Honda gimana tuh dari tadi? Jangan ke depan tuh. Pegangin. Yo, sing sisih wetan jagani Mas. Sing sisih wetan dijagani. Ngrepoti panitia Mas. Go, sedaya kru. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin dan damat fi nilai sholatan daimatan fi dawami mulkilahi. Allahumma sholli wa
padha abote dunia nanti putang putang sama bisa mateange yang kelingan mengati bingung siapa bisa namoke aku pasarang petelongan sing kacolo selendang biru aku emoh bojo colongan sing kacalo rasmi penghulu awan-awan doangan sapi sapi tidak tungai loro dadi kawan ojo mentumbangi engko dadi kono gendruwo eleng-eleng Mbah Karyonati saben dina lunga nang sawah eleng-eleng bocah saiki gedhe sing tek ora sapa omah ireng-ireng montore kanjeng karene dasapenane yen wis seneng ojo mung mendem golek ono nganti omahe wetan kali kulon yo kali banyu miling ngomong parane eleng-eleng bocah saiki mengko
Yo prakanca ngawarana rukune Islam yo iku limo sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji amin dina ning lakoni salat kabeh janune bayar zakat ing abad puasa wulan Ramadan limo haji lamun puasa ayo Amin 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 ya Allah rabbal alamin. Amin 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 ya Allah rabbal alamin. Amin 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 ya Allah rabbal alamin. Amin amin ya Allah nyuwun ngapura. Nuwun Allah minta mungkari. Nuwun Allah minta mungkari. Segera rasa perkumpulan ini. Segera rasa perkumpulan ini. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammadin terbakar ilang. Ayo para kanca enggal padha ngupaya kanggo belani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya akhirat kejaba saking negara. Kita enggal padha ngupaya yen ora kersa bisa kena coba. Cobane manungsa yaiku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen tumiba. Aduh
Allah rabbal alamin. Amin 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 ya Allah rabbal alamin. Amin amin ya Allah nyuwun ngapura. Sampun paripurna kula atur parisuka restu kula paring ukara ngarepake saking kathah putra. Yuk hari ini akan aku joget. Pasuratan saking sini katanya putra Kabinda. Jadi kakak kalau tentang segala ibu, kakek berasa rencang paling berpaling pasukan kata kata-kata paling dia. Asli mengatakan kalau dia terkait samudro pangan sobat. Bukti satu jenaki waktu itu harus bertahu. Nuwun matur nuwun.